Sakniki nggih kewan-kewan niku karmenanipun Dorayu iki wedal menika radi anyel. Yen kowe kepiye? Dadi siji wae durung entuk. Jarane kantuk kok Dorayu. Awet ngeten lho Dorayu. Sedaya alas menika sampun ditebangi. Lah alas ingkang sipun padosipun Wiropati menika alas Gang Liwung Jalmu moro jalmu mati, ngoten lho. Burutan, Alas kang ringit, nggih, kang suker angker. nggih menika lho Ras. Yen kowe kepiye? Kula semanten ugi sami kemawon. Awit kala wau ngantos sakniki niku mboten tinah nggih babar pisan wontenan kewan. Napa malih kewan ingkang ngagem niku mboten Rayu. Jane aku ora kepengin kewan sing gedhe ora. Ora usah dadak gedhe. Tenane kono pangananku kuwi kono. Ono rindu lintang kemukus. Rindu lintang kemukus. Kalau kau no lintang kemukus rindu. Dumadaan ana lintang kemukus lan lindu ing panjan. Iki pralampita apa Wirayuda lan Wirapati? Kula nyuwun pangapuntenipun. Kula mboten mangertosi. Tebis pisan menika nyarengi lintang kemukus lan lindu. Dadah tetuga ing langkung kathah. Semanten ugi kula Sang Prabu. Kula nggih boten mangertosi. Awit sasampunipun panjenengan menika wonten kewan menika barengi lintang kemukus. Aku kepengin soane Resi Mahayana. Oje, wis tak ngedawuh. Pun Kang. Boten sisa panjenengan pegat. Mbok menawi menika satunging wana wonten taksa. Taksaka kula sirnakake getih muncrat wonten ing padharane garwa ingkang sepisan. Kaping kalih hanyarengi lintang kemukus saha lindu wonten ing bumi panjal. Menika pralampita napa Sang Resi Mahayana? dos kula dipun rawuhaken wonten ing papan menika kapurih batang menapa ingkang sampun dumados wonten ing panjenengan Menika leres. nggih kula badhe batang nanging menawi pambatang wa ing sakmangkenipun nyonyok dumateng manah panjenengan ampun wa saya selipi Boten dados nggih Tacaka ingkang ageng gubel ingkang garwa sak sampunipun Tacaka jenengan jai rahipun
uga wonten ing madaranipun ingkang garwa. Menika lho, menika pralamita. Menawi siponang Jabang lair mijil kakung, jejatipun sisih kiwa wonten sisih naga. Wonten sisi naga. Nggih, Niku nak umpami jalu. menawi lair mijil jalu. Nggih, nak wadon niku mboten to. Nggih. Sabanjuripun nyarengi lintang kemukus. Menika pralamita. Menawi siponang Jabang bayi lair mijil jalu, dewasanipun badhe carem asmara lan ibunipun piyambak. Carem asmara. Dene ingkang pungkasan lindu wonten ing tlatah Panjalu. Menika pralamita. Menawi siponang Jabang bayi lair mijil kakung, dewasane badhe mejahi ramanipun piyambak. Boten. Menawi ngendinganipun gowo menika mandi Wirayuda. Wiramati lan kowe Wirasena. Padha mangastung. Nggih, mangastung kala badhe didonga Sang Prabu. Didonga. Nggih, dimen nggih pambatange Resi Mahayana. Nggih. Putri kasembadan nggih. Panjenengan menika ampun pas. Nggih. Niku nak umpami lairipun nang Jabang menika ora jalu. Umpami pawis menika boten wonten sekala. Boten wonten. Nah, larang ana sukalane. Yen wadon ana boten wonten. Mugi-mugi Pak Wesli ndedonga wonten ingsun sijil awis nggih. Pawati Mijil kakung. Lho. Ing tlapukan mripat ana sisih naga Wirayuda. Wirayuda, ampanono anakku patenono. Iki bebendu saka Dewa Parwati. Wewelah yuyu tanjung saka Dewa. Mula Parwati lila lan legowo. Anakmu bakal caremas mara marang siramu lan mateni marang wong tuane lanang. Apa
menika dereng gadhe kalepatan menapa. Menika titis panjenengan. Panjenengan malah kapurut tega lan mentala ping mejahi ngapura menika. Kowe aja sesora. Mboten, mboten. Ingsun nalendra ing penjalu. Nggih Sang Prabu nggih. Kang menang lan murka. Kowe mung sira lati ucap. Nggih, nggih. Menang. Nggih. Kang Mas Kumara. Nggih. Suwun kanthi sanget Kang Mas. Dengan menika paring nyamuk. Utusan kalian pating supados mangsulake putraku. Ora bisa. Kae bebayani tumrap penjalu. Yo Balio. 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 Menawi wonten ketados rekat sekolah, Rasa jawas lan sumenang. Iki mono kudune nikah kalau dalam awake dhewe. Apa kowe nalika ora kebuka. Donopati. Aku sarujuk. Kula sarujuk. Ngono. Nggih. Sing ngangkat perangkat lan derajat ana ing penjalur ana liya. Donopati. Ya bener bener. Ayo. Bareng-bareng. Nyelamatkan si Puna Becabang. Ah. Dan kono. Ayo, ora santai Iya, suwe. iya. Cek. Armadi. Kalau mateni. Boten. Perko kowe bawani Brokomoro. Boten. Mboten. Kowe aja tebluk. Rumangsana kowe sapa biyen? Brokomoro padha lan kowe. Padha Senopati Menjalu. Nggih. Neng dheweke duweni kasekten sing luwih. Nggih. Kula bisa gawe tundakan kalian senajan kae tumindakan Candala. Nek rumangsana lho. Nggih. Kowe mbiyen prajurit Pagang, Nggih. kowe deku amare kelung ngesone Sang Prabu Donopati. Nggih, leres. Kowe diangkat prajurit iki nugroho mung kowe. Nggih. Ning sawise Sang Prabu Donopati linggar sanga Benjalu, kowe kok deku amare kelung ana sikile Brokomoro. Pikir gagas. Awir Kowe aja nganggo dengkul. Nggih. Sing sakon kula Nggih, nggih. menika ugi boten sarujuk. Upami wonten ing penjalu menika dikemudi dening Brokomoro. Nggih. Estunipun Jiwaraga kula menika kula soraken dhateng panjalu lan estunipun kula tasih remen lan tresna dhateng pangaos rikala semanten. Kowe tata lair kok batinmu. Niku Lair batin. lahir batin Kowe sumpah, sumpah kowe isih setya tunggu marang Sang Prabu Donopati. estunipun kados ngeten. Kula nggih setuhu. Kaya ngono. Donopati nggih. Yen pancen kowe nyalin jilanan. Kersanipun Ojo panjenengan nganti sedulurmu kae mateni putrane Prabu Brokomoro. Donopati menika. Yen bisa Oke. slametke. Apa sebabe kowe tak nyelametke? kados pundi? Besok dewasane bayi kae bisa meleh-meleh ke tuane. Utang nyaur di badan. Utang rekoso lan Prabu Donopati. Dhewe kudu nyaur lan rasane. Saka kowe aja nganti telat, ya, aja nganti ranggat. Slametke bayi kae. Oke. Boten Menika aku kesepakatan. Parang nyuwun pamit. Iki mulut titismu. Nanging kini ngopo tumindak pakating koyo ngono. Kini ngopo petekku lan mentuk. Iki mono sapa putramu Brokomoro. Sing selagine ana pambatane wong Simayana. Banjur kowe percaya. Jane aku ora bakal teku lan mentolo. Ento aku supaya dadi jakale menungso. Ora. Yen to iki dina aku sing diweni kamukten ana ing Panjalu. Senajan to kepiye wae. Kowe ngerti.
watakmu ora bedane kewan. Si Ponang Jabang ora duwe dosa. Lho, kok arep kok pateni? Pirantine bayi besok bisa melek-melek keluar. Iki mbok kudu ninggalake bejalu. Wis jarak dulu. Kula sampun. Jarak. Wis jarak dulu. Kula dereng. Yen durung bocah iki kok ora kowe. Nggih. Kula rumat kula gedheke. Najan palenggan derajat kula dicopot wonten Banjarnegara. Kula mboten napa-napa. Menapa kowe ngabekti marang mungsuh? Lha nggih, nggih. Saka kowe rumaken nang Nggih. perkara Prabeya mengko aku sing bakal Matur suwun. Nanging nanti saderengipun si Ponang Jabang menika kula rumat wonten dusun. Nanging kula keparing asmori. kowe sing menang paling jeneng. Nggih. Nek kan kula sing rumat. Aku minangka pasukan. Nggih. Paling jeneng sapa? Si Ponang Jabang menika kula paring asma Wisuna. Dina iki racuten sandang penganggo Senopati, kowe bali nang desa, kowe ngupakara Nggih, nggih. Ponang Jabat Bayi. Nggih. Aku bakal ngelaju ngelarang menyambi papan denunge Sang Prabu Darmawati. Nggih. Sewang-sewangan. Meneh paling kula bantu suwun. Nggih, nggih.